Ja. Ja. Da ist hart, da ist hart. Yeah. Yeah. Ini rekod Surabaya. So, yeah, Ayo Bu Prara, ayo.
atur posisi. Kembali ke dedengkot. Hati rindu kau.
Dolane gedhi. Thank you.
Sedalmu lho terus. Kusik to, Dut. Lah kowe iki wong agine begawe tok tariki. Aku mau agi nglayani pelanggan. Gilo ngasih koyo ngene. Wah, wis. Iso kaya ngene to, Yun. Endi? Lah aku mau ning buri. Lah topengku renek kok. Kiki ngene sapa? Iya. Petrus, Petrus. Ganong tak karo gedruk. Ya iya. Beku ini sapa? Diwangi disuli. Ayo Mas. Lho, kayak bekerja. Ayo tenanan terus. Demi sesuap nasi terus. Saya ape. Iya, oh eh. Oh iya. Oh eh. Jos. Oh ah, oh eh. Oh eh eh. Oh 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 oh. Yeah.
Kasih tepuk tangan. Terus aja lere terus. Terus. Ayo urung masuk terus. Oh eh. Eh ya ya ya.
Petrus genti, Petrus genti. Kareng apa terus? Takoni sik. Takoni sik gelem ora? Terus, Peterus. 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 Oh, ini juraganmu, ayo Wanira. Ayo Wanira. Ayo. Tak ada lah. Rauno, rauno. Ayo Wanira. Keno. Oke, no. Oh, tukang gresek druk. Duh, sing ngendi terus? Sing ngendi? Oh, sing kulon dhewe. Ayo, bukan apa kuwi. Sikilmu, sikilmu, terus sikilmu lho. Tidak lemah. Popo. Di belang sandal. Disayang sik nyukut. Untuk menake. Tiga imatu. Yo bareng-bareng. Atraksi sih, salto tekan lapangan.
Lapangan ini guru kono kuwi lho. Kayak ngobrol dragu lagi. Wih, kowe mau, kowe berarti kowe kudu bagi aku 50%. Ayo, ayo, ayo. Ya, kebembong emang. Lali, Lali Nur. Oke. Oke, asal. Ya, kasih tepuk tangan. Surah Grahita.